tok. Mas Broto. Wis kaya ngopo kowe nang kene? Lah jare mau arep dikasih. Oh. Lali. Minta dong. Ya. Oh, Berapa? Ayo banyaknya. Mana ini? Ini saya. Berapa? 2 mau, 3 juga mau. Lu, dua mau 3 mau 2 saja. Ya enggak apa-apa. 1 mau enggak? Enggak, 2. Oh ya. Abang yang merah jangan hijau. Merah. Lu enggak ada janjian abang sama hijau kok. Ini 2 yang biru saja. Saya ya? Hah? Saya juga ada. Urung edan nih. Lah iki urung edan wis oleh. Iki ora edan, sing edan ki suminten. Kok abot berarti aku luwih aku ya. Oh siap, pas aku wis gak rasa dilangi-lingi gak minggat. Mau saya dibuntel kuwi lho, Pak. Sik dibuntel piye? Kuwi lho sik dicekel kuwi lho. Iki po? Ah, Ya wis nyok kuwi bali. ya. Loro. Iki ki pira jumlahe? 2. Iki pira nek total? 100. Kuwi pira? 100. Bu. So. Wis bali gone. Ngene iki penake duwe piyaga goblok-goblok iki ngene. Ya ndak Rasulullah. Ya. Wis gak edan.